Nggih menika kawis tinggal saking katebian kadang-kadang pramuladi sampun kepareng marsowan ngabiyantara ingkang manggih kepareng ngaturaken pasugatan ingkang angka sepisan. Kepareng sowan wonten Genduk Okta semoga Mbak Okta dherekaken kadang-kadang pramuladi ugi sawetawis dherekaken Ibu Pangadi Busana ingkang manggih kepareng suka hamprate tesaken lumadining tata upacara ingkang sampun sinebut wonten ing ngajeng kidaturake lelangan sing jumbo swasana. Nggih niki dipun paringi sing nyemek-nyemek ingkang laras rumiyin. Ugi mangke kasuwun berkahipun saking panjenenganipun Mbah Sumadi Bagong kala wonten awala ingkang sampun kula waos kula tampi ngersakaken sinom grendel ingkang ngaturaken menggih Mbah Sumadi Bagong. Nggih Mbah Sumadi samangke gati sawega ing diri mangke suwun berkahipun iki diaturake sik ingkang laras. Nggih dipun paringi langgam dadi ati rumiyin nggih Pak. Wah nggih semangga nuwun. Nggih. Diaturke bawa apa? Manut pripun niki? Ayo bawa no. Bawa ora ketung siji campur sari iki ciri khase kudu ana bawa. Heeh. Mriki Mbak Octavia. Injih semangga Ibu Aji Collection. Kawitane wong jejuduan utawa bebojoan kuwi dudu bondo dudu rupa nanging tir padha irenge. Napa niku? Sir padha senenge ora kok kentir padha gendenge. Sir padha senenge kawitane. Nggih. Kok nak kentir padha gendenge malah grobjok Satpol PP. Heeh, sir padha senenge mangga. Nggih. Tak ijol miksik gen iso mlaku-mlaku ngalor. Lupa pisan kenapi san. Yo karo mlaku ngalor. Wonon teras kono kae sing lenggane sisih lor gen perso. Yen Kene Mbak Ayu. Pundi Pak? Nah, kene iki papane sekeca kepenak ora ngridu sing laladi. Nah, nggih mesti rawuhipun Kang Mas kula. Yen angel jane apa to iki? Kok ngograk-ogrok
sikil malah teko nggon lato-lato nganti Rizky Raja Ahmad jeblane panggigol. Oke rawuh Mbah Slamet saking Dampit sing minggu wingi ya bar nimbali Jalupro. Ugi wonten Pak Mukhlis sarwa marem alhamdulillah rawuhipun mugi berkah. Ugi para tamu tertantu boten saged pun sebar setunggal mbaka setunggal wonten Babi Mbah Haji Papik. Mangga penarak kanthi mardika. Lajeng kena tan kena ati numbas arta ya rawuh nak ki panjenenganipun Kang Mas Panji Asmara Bangun. Ingkang pundi? Aneka lenggah wonten sisihipun Pak Joko. Panji Asmara Bangun, Pak Agung kuwi titele anyar. Panji Asmara Bangun, Panji Pusaka Asmara kuwi katresnan. Bangun kuwi tangi dadi senjata sing seneng tangi ngene Pak Agung. Mangga lanjut. Kidul ki kono kae. Kidul kae apa? Kowe nek nggon reog piye ta? Kidul sisik maju terus engko terus belok kanan. Iki nek wong bingung arahke tak arahke kanan kiri ngono karo munggah medun. Nggih, Mon. Nggih, boleh sing rawuh. Bapak Sarjono, Bapak mantan kepala desa Klero sembah nuwun berkah rawuhipun. Amin. Yuk nak masukin. Rina wangi. Buka sithik. Yuk yuk. Sedaya mawon nggih, paringi panjang yuswa, rezeki sing kathah lumintu berkah. Mbak Martina, Mbak Ayu Bu, salim sik. Nggih, monggo sugeng penarak sinambi dahar unjukan.
Anggenipun Bapak Rambat Kagarsan disembadani tenan Mbak Ongta. Iki tamu sing lenggah nganti teko mburi, teko kono ramut. Alhamdulillah. Kuwi tandha suka anggenipun sami kekancan utawi kekeluargaan kalian Bapak Rambat. Mangga masukin Pak Yono pun rogo-rogo ngersake apa Pak? Oh nggih. Dipun Pak wonten pamundutan. Napa lagune? Sak-sake sak karepmu. Wes, pokoke ngene Mbak Okta. Penting gayeng nggih. Seragen kok diaturake. Siap. Apa dang kuning? Nggih, dados gawan nok. Yo ditelas kirin karo Mas Salim sehat selalu. Yo. Rina wani. Yo yo. Enak lho Lek. Sembah nuwun langgam dadi ati dipun ajengaken wonten ireng manis pun garap seragen saking kanca-kanca pametri budaya jalur promosi. Ugi sawetawis mbok bilih samangke adicara sungkeman kacar kucur bobot timbang sampun paripurna awit mangke wonten gantos busana pramila sedaya njumbaken swasana ing mangke pangajap tabuh kalih sampun paripurna Ibu Pangadi Busana samangke kepareng jengeraken resang temanten sarimbit nedya tumuju wonten sasana Panti Busana. Ugi sanipun kadang-kadang pramuladi ingkang angka kalih monggo ingkang sampun pikantuk kepareng ngresepi kanthi eca larmadika. Seti, ayo nyambut gawe nak.
Inggih wilujeng enjang Mbak Septi. Pepanggen malih wonten laladan Desa Klero. Kala wingi wonten Dampit ku ya Klero, iki Poncol ki ya Poncot paling kidul etan Desa Klero. Heeh. Berarti ombo ya, Mas? Ombo no. Kaya aku. Ono Ciyut. Sing Ciyut apane? Wilayahmu. Oh iya. Sakmenika teng mriku wonten Mbah Sumadi Bagong. Wonten Pak Moklis ugi Pak Moklis. Nggih. Wonten juraganipun Teratak sinten mau nggih? Bapak Suripto. Nggih. Oh, lenggah nang ngendi Pak Repto? Teng mriku kados. Biasane remene nggih tembang-tembang Sragen. Nggih monggo. Golek. Ugi kala wau Pak Suyono Ponco ugi sampun paring bebungah 700.000 panjenenganipun ngersakaken lagon ingkang gumyak Sragen ngoten wonten Podang Kuning pun rantos Pak Yono nggih. Mbah Moklis. Ah, sekono nyedak. Salim sik. Salim riyin. Yono. Salim. Nggih salim. Ingkang pundi, Pak? Pak Repto nika. Alah. Kula mbati kalih jenengan mboten menapa no. Heeh. Nggih. Pak Mokles sembah nuwun. Iki lagu Pak Rusdi saya selalu nggih Pak nggih. Pak Agung Panji Asmara Bangun iki. Oh, Panji Asmara Oh iya. Bangun. Sing senjatane gampang Panji tangi. kuwi pusaka. Pusaka. Asmara kuwi Katresnan. Cinta. Bangun kuwi Tangi. Dadi pusaka sing tangi. Sing seneng tangi. Apa kuwi? Ambo. Engko takok dhewe. Nggih Mas Joko ugi Pak Reto iki diaturake bakenipun Ratapan Si Buta. Oh, nggih, Ratapan Si Buta. Wah, nek niku sing buta-buta ngoten niku Mas Gareng mengke sing buta. Ah iya no. Ya diaturake apa sih Podang Kuning wonten, Ratapan Si Buta nggih wonten, napa diaturake bakenipun ingkang gayeng enten Poncol mriki. Mangga, yuk manut wingking. Yo, golek nggon sing kepenak Mbak Sakti. Nggih. Kok teng mriki kok kaya kersane mboten ganggu ingkang para panabung kredo kadang-kadang jalu juru ladi. Nggih, monggo pun derek wingking.
Septi Nggih, Mas. nyaket karo panjenenganipun Pak Demarno Ngero. Pundi, monggo. Ayo. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Ah niki Pak Demarno Ngero Mbah Sumar Sepot. Nggih, monggo Pak Jek. Salim ringin. Salim ringin. Salim kir. Wis pada Bagas Saras pangestune. Ganggu mboten iki. Yo. Bejo karabetan Pak Jumali yuk yuk matur suwun nuwun Mbak Septi sampun ngaturaken langgam kanthi irama seragen podang kuning. Ugi tasih wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Suripto ingkang kagungan usaha punika menyewakan perlengkapan alat pesta, tenda, bola pecah, kursi lan sak piturutipun utawi sak panunggalanipun mugi-mugi dipun paringi bakas waras tentrem ayem keluarga. Usahanipun diparingi tambah lancar laris sumrambah para rawuh sedaya. Amin Allahumma amin. Njerantu sawanipun resang tempatan sarimbit ugi manggih sinambin njerantu cecala saking manggalane karya adicara atur suka panglipur sowan widawati kang saking Laladan Cepogo Boyolali. Yuk Mbak Lia. Anjih Mbak Lia, sowan malih ayo nyaket ana mriki ngarsanipun para sesepuh ugi mangke Mbah Bagong, Mbah Sumadi Bagong. Ingkang pundi? Mbah Sumadi kasuwun berkahipun rumiyin. Oh niku ta Mbah Sumadi. Sanes. Oh, sanes. Mau ta? senggah enten pundi niku wau. Sakniki mon ndelik. Pindah iki wah dadak goleki. Pak, niku mboten kedah napa? Mriki ayo Mbak Lia. Nyawer. Mboten pareng nggih. Mangga.
Pripun? Ompon wingi ta? Oh, nggih rawuh wingi. Sing raneng ki wong. Wingi Mbah Sumadi rawuh kala wingi sonten kalih para kadang-kadang kinasih. Mohon monggo diaturake sik apa iki? Iki mau ratapan si buta mangke kersane kadang kula sepuh Kang Mas Supar. Ugi mangke diaturake sinom mangke saksamunipun para kadang jero adi ngaturken pasugatan ingkang angka 3. Nggih yuk diaturake sik. Sing irama semi-semi dangdut. Katresnan sejati rumiyin. Monggo. Pun tenggorien Pak Supar nggih, Pak Ripto. Nggih, mengke diaturake ratapan si buta. Mengke kalih nika Mbak Okta. Eksis video syuting fotografer janji tresno disekseni Gusti kula paring aku sada rembulan ing wayah wengi nabayuya kasih ati jan atine ngendi Gusti kula kang tak ati Nanda Audio Eksis video syuting fotografer Aji Make Up Collection Sikade Geser mengidul Mbak Lia mobilnya resang temanten sarimbit sampun paripurna anggenipun gantos busana kepareng jengkar tumuju wonten sasana pawiwahan nuwun tresna disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang
muga-muga tekan puputing yuswa manggih tentrem ayem bagya mulya. Amin. Maju Mbak Lia. Sing gede. Nuwun kawis tinggal punika sang temanten sarimbit sampun unggian wonten salebeting sasana pawahan. Ayo ratapan si buta diaturake karo sapa manut. Monggo Mbak Okta napa Mbak Septi pun punika kasuwun Mbah Supar jumeneng paring suka monggo Mbah Supar pupengane kepanggih wonten Poncol, muga-muga warga Poncol, warga pasamuan ingkang sami rawuh tansah winantu suka basuki. Monggo. Kala omah Pak Aripto dadi malih ngersake gelang kalung nggih. Ugi tembang punika kelanganipun Pak Dimarno. Pak Dimarno. Saking Klero ugi monggo. Yuk, Ca, ditutuk didudul. Mangke Mbah Supar manis nggih, manis mangke.
Oke, dumateng keluarga agung Bapak Bisan kasuwun foto sawetawis monggo kalian eksis fotografer Pendara Pangombyong Bisan monggo kasuwun foto pangeston monggo laju ke wolo sebelum matur sawetawis dumateng keluarga Bisan monggo kasuwun foto pangestu gilir gumanti keluarga agung Pak Mukogati menika wanci sampun nedahaken tabuh 11 monggo kasuwun foto mengke ketabuh 11 saged paripurna matur nuwun monggo yuk masukin injih nyarengi adicara pete warni foto pangeston ingkang manggih kepareng setunggal bawa pepiling nggih kula suwun Mbah Supar kala wau badhe atur pisumang lelangan bawa pepiling dene langgamipun pepiling mangke sak sampunipun atur Hambalang Harjo Yuwono semonggo Mbah Supar nggih monggo Bapak Supar ki kepareng berkahi bawa dasare mriki iki ya nggon muslime ya wis merata 100% iki tak suwun tiga widawati jumeneng ngrencangi Mbah Supar ayo jumeneng sik ngancani mriki ayo Mbak ya sing lemu iki wae ora apa-apa sing lemu heeh sapa ora ngerti aku iki ayo lemu kabeh apa iki ya wong telu kene oh pinarak ngadeg sik Mas Sulis piye kabare iki sehat toh alhamdulillah nang yo kadang-kadang yo ora patek waras nek iki waras oh iya yo bawa pepeling mangke paripurna pepeling tumapak adicara Hambalang Harjo Yuwono sinambi cerantu foto keluarga riyin nggih Pak nggih nggih monggo gilir gumanti yo nyaket rono pawelingku aja nganti lali ganu urip nang alam donya terus rukun Islam aja dilalekke malah sendirke apa to Sep? Salat limang wektu ning
ngarsane Gusti Ilahi lamun sira pengin nang swarga Mas Hardi nggih kalem tumindak Kang Jojo insyaallah lamun sira pengen nang neraka dilani iki main madon dadu keplek aja prei sampun mari Pak terserah monggo kerso alhamdulillah Mas Hardi saiki wis berubah semuanya gitu iki wis go garek nyawiji karo ngopeni anak bojo nak janeno bawa nang jan kena telak tenan aku gejeron lah iki lha sing mare ya kowe kae iki lah ya iki ora prayogi diaturke langgamu pun kemawon pepeling setunggal lembar yuk tur tri hanggo jaluk pro mangga ya Mbah Sopar iki dhisik sing mareng MC niki Pak neng nasibe beda kula payu niki ajang arang-arang payu nggih ngoten Pak Guru niku beda kalih murid Pak nak murid dadi Pak Presiden nak guru Pak Guru terus wae pepeling mangga yuk kene nak kene kur Kaya pitik ae. mriki Mbah Sopar mriki Mbak aku tak ora wae Mbak suara lanang subuh luhur lan asar begagas sithik salah saya tidak suara lanang meneh Pakrip lan Nisa cangkepe kaya monggo keluarga Bapak Rambat kasuwun foto riyen. Keluarga aku Bapak Rambat suwun foto. Ya. Monggo keluarga agung Bapak Rambat sedaya kasuwun foto rumiyin monggo
saranane wong kang muhung batatopo kurang guling elingo solajat mika yen wacana kudu manis mure sang same sang somo mure sang same sang somo samane manungsa sami wis sumawah pastine tunggap tata upacara ingkang angka 7 atur hamil harjayana saking pamangku sukra Bapak rambat sekalian ibu namung karo bansih panjenengan datang ke matur priyangga mengkandhang wonten sak telenging jaja mila Bapak rambat sekalian garwa nyuwun senjata pitulungan panjenengan Bapak Kepala Desa Bapak Haji Muhammad As'ad Winarno ahli madya ing mangke dinajaran Bapak Badarudin sekalian Bapak Mundiri sawetawis menipun Bapak Lurah jumeneng Bapak Rambat sekalian Ibu Sudarti resang tematan saribit kasuwun jumeneng wonten sasana dampar pinajang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kunjuk ing ngarsa para alim, para ulama sedaya pangarsaning agami ingkang satuhu linanggung luhuring budi linanggung ngarsapun Bapak Kyai Aziz Mustafa ingkang tansah kula bektosi ing ngarsa para sepuh bini sepuh sesepuh sesepuh ingkang satuhu dat pinundi ngarsanipun para kadang pangemban pangembating praja manggalaning negari ingkang pantes tampi pakurmatan ngasanipun keluarga besan Ibu Sudarti lan sedaya penderek pengombyong saking tlatah Kebon Batur Sruwen ingkang tansah kinurmatan ngarsanipun para rawuh para pinarak lenggah sepah anem kakung putri ingkang tansah kula hormati kadang-kadang kula saking seniman seniwati campursari Jalu Pro menapa dene rias manten foto video sound system ingkang sampun nderek ngregengaken swasana ing wekdal punika ingkang tansah kula banggaaken. Mugi kepareng kula hanyaruk rami gembel kamardikan panjenengan sami ingkang nembe wonten pangandikan kalian kadang rinaket inggih awit netepi menapa ingkang dados atur panyuwun kadang pambiyawara menapa dene minangkani pamundhut pamugati panjenipun Bapak Rambat Sutresno sekalian. Anamung saderepun kula lajengaken matur wonten ngapunten panjenengan sami. Monggo panjenengan sami kula dherekaken angambali malih ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Inggih awit
Ing ari kalenggahan punika kula lan panjenengan sami tansah pinaringan hidayah inayahipun arupi sehat sempat saengga saged minangkani menapa ingkang dados atur panyuwun pamukugati kanthi wilujeng boten wonten pambeng setunggal punapa. Boten kata lumpen sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya estu tansah kagolongaken dados umatipun ingkang pikantuk syafaatipun sak mangke wonten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Ngarsanipun para rawuh, para pinilenggah ingkang satuhu bagya mulya. Kula aturaken menapa ingkang dados wigatos sing atur pinangka sulih sareda taring basa pamukugati panjenengan Bapak Rambat Sutresna sekalian. Ingkang sepisan saking pamukugati nderek ngambali ngaturaken kasugengan atas rawuh panjenengan sedaya. Sugeng pepanggihan, sugeng pinarak lenggah ngantos paripurnaning penggalih. Awit longgaring samudayanipun panjenengan sedaya sampun kersa ngloggaraken wekdal. Minangkani menapa ingkang dados atur panyuwunipun ing wekdal punika, mugi rawuh panjenengan sedaya ing wekdal punika tansah sinerat amal sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang angka kalihipun pamukugati ngaturi pirsa dumateng panjenengan sedaya. Bilih ing wekdal punika pamukugati sampun saged anglaksanakaken menapa ingkang dados paremun darmaning asepuh inggih menika angijabaken putri kinasihipun ingkang asasilih anak ayu Winda Tri Agustina ingkang sampun kajatuh prami putra panipun Ibu Sudarti ingkang asasilih Bagus Rizky Yoga Anggara. Pramila ngedalaken raos syukuripun raos bombong manahipun dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Ing wekdal punika panjenengan sedaya kaaturi rawuh saperlu kasuwun hangestreni menapa ingkang dados hajatipun. Mboten namung pandonga panjenengan sedaya ingkang kasuwun, mugi kanthi tambahing pandonga panjenengan sedaya menapa ingkang dados hajatipun pamukugati tansah pinaringan gancar lancar awit awal dumugi saakiripun. Lan ugi kanthi tambahing pandonga panjenengan sedaya temanten kekalih tansah manggihi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awit sak menika dumugi sak lami-laminipun. Dene ingkang angka 3 nipun pamukugati mboten kesupen ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sinten kemawon sanak sederek linangkung warga Magersari Poncol ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon sehingga pahargyan wekdal punika saged kaleksanan kanthi lancar. Mugi sedaya menika ugi tansah sinerat amal sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang salajengipun pamukugati ugi nglenggana. Anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Awit tangkeping asta dumuginipun atur papan palenggahan. Menapa dene atur pasugatan. Tansah kathah kekiranipun saengga kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya saestu lumantar kula pamukugati tansah mawantu-wantu nyuwun lumutring samudra pangaksama. Mboten kusupen dumateng panjenengan sedaya ugi kasuwun hanya kecakaken anggenipun pinarak lenggah ngantos paripurnaning bahagian punika kanthi mardu-mardikaning penggalih. Ngarsanipun para rawuh, para pinilenggah ingkang saduhu kinurmatan, ing mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken pinangka sulih sarira taling basa pamukugati paipun Bapak Rambat Sutresna sekalian, ing mbok bilih anggen kula matur awit purwa madya lan usana tansah kathah kekiranganipun kula ugi nyuwun agunging pangapunten. Panutuping atur kula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandika Hambalang Harjayono panjenenganipun Bapak Lurah Klero Bapak Muhammad As'ad Winarno kanthi rarah ruruh hangarah prana sampun paripurna ingkang menika adicara kantos tunggal nun inggih lumaraping hastungkara puja saderengipun pandonga kadang-kadang pramugara pramugari Poncol nyawiji keparang marasawan ngaturaken pasugatan ingkang pungkasan wujud dahar ugi miyak swasana kadang-kadang pametri budaya saking Jalupro ugi keluarga Bapak Rambat Ibu Susilowati ingkang dereng foto monggo sakmenika wanci prayogi foto rumiyin wonten pamundutan saking Lekno ngersake potret tua yo iki diaturake wancine pun dungkap sawetawis siang kersane ingkang laras sampun
ingkang seragina sampun sakmenika kagem kadang ajang ingkang remen irama dangdut